gumantining dina gumantining sasi miwah taun riwus ngepundhak lelakonira Sri Arjuna Sasra cures sejarahira negari Maespati cures sejarahe negara Maespati amung dumugi semanten parandene Risang Rama Bhargawa maksih Wulandara ngubengi jagat kaping 7 ing pundi ana satriya kang pepetingan jembar dadane Sekti Mandraguna yakti ing kono dadi mungsuhe kawusa bocah gumantining lancin nggih ing mangke wis tumapak ing jaman negara Mantili Dirja negari Mantili Dirja nedeng adani swayembara hamentang wujudira Gandewa Sang Prabu Janaka kagungan remaja putri asesilih Rekyang Sinta labet kasulistianing warni jagat tanpa timbang mahanani kathah ingkang samya nglamar kanthi srana hanglebeti wujuding sayembara kasoran padaharing purnameng gegono dasare mangsa ketiga begegek sadurita melae-lae Ndara kula Rama Regawa kang sarta ndara kula Lesmana Widada sawetawis anggenipun lumaksana dumugi wonten ing papan mriki keparenga kula cumadong dawuh Kang Adi Semar Badranaya tut wuri lampah jengandika Gus Kyai Semar Badranaya kawuhan ana Kyai Kiblat papat lima pancer kaya-kaya kebrebegen marang sayembara kang digelar ana ing negara Mantili Dirja. Iya kuwi sayembara mentang langkap. Sok sapa wae sing bisa mupu sayembara kang mapan ana ing karaton Mantili Dirja bakal bisa mupu utawa mboyong putri ing negara Mantili ya kuwi Dewi Rekyang Sinta. Ngaten Gus pancen kaya mangkono. Goteke ngakathah nganti ripalungguhan iki durung ana pawongan ingkang bisa mupu wujuding swayembara. Mula kang saka iku Kyai kanggo nodi sepira ketrimaning uripe Rama Regawa. Aku bakal ngeboni wujuding giri swayembara mentang langkap iki Kyai. Oh nggih Gus. Sumangga kula dherekaken mugi-mugi rahayu ingkang tinemu Basuki kang KSP katekan ingkang dados gegayuhan. Kang Bala Kuningan
ingsun Rehaten pas moko mijen tukut kahang tanpa karya sangkang rinamakan Gusti kula wonten dawuh timbalan ingkang dawuh Kakang Mas ora bisa dicacah akehe para raja miyang Narpati ingkang samya mupu sayembara mentang langkat parandene sajuga kewala tan ana kang bisa anjunjung Gandewa lajeng keparingipun paduka kados pundi Kakang Mas Nyai ujubipun Kakang leboni swayembara kejaba pun Kakang Giwan lawan Sulistyaning warni rekian sinta nanging pun Kakang uga kepengin andhadhar kapraliran mula rewang-rewang ana pun Kakang kanthi srana puji dikir mantra rahayu supayane pun Kakang bisa kasembadan ing sedya mupu sayembara iki ya Yai sendika ngestakaken dawuh Kakang Mas langsung pulang. Raden Rama jumangkah ing madyaning blabar kawat janget sinencak sinurak ger dening para raja miyang Narpati megeng napas lan ubus meminta sing Bathara Luhung lon-lonan kang asta hamentang kang Gandewa sakala ana swara del jinunjung sinurak ambata rubuh pinentang Gandewa gumrit swarane saking rosane pamentang sakala tugel tel dadi loro Gandewa pusaka manti dirja pating celinguk sangya para raja Narpati ingkang kakuningane kasentenira Sang Bagus dadya mangkono tumindake Sang Rama Regawa akarya cingak kang samya mulan
Yo jagat yo dewa yo bathara anakku wong ayu Sinta kawula wonten pangandika ingkang dawuh Kanjeng Rama Prabu layak to layak suarane nganti kaya bledhek sewu nyamber suarane para raja miyang Narapati tuwin sangganing para kamula kang padha surak ambata rubuh ya merga saka cingak pating cengunguk nggone padha gumun setahun jembleng serendeng kelawan wong kang anyar katon wangune satriya kang pekik ing warna iki kang bisa amupu wujute sayembara mandili inggih kaluhuran dawuh pangandika Kanjeng Rama Prabu nger boten nama kula angkuh nanging katemben weruh pramila kula mitambuh sinten kisana ingkang tepareng rawuh nderek tepang Hangladewana Sang Prabu nami kula pun Rama Regawa nggih Rama Wijaya mijil saking negari Ayodya Atmajendra Kanjeng Rama Prabu Dasarata ewadene ingkang wonten wingking punika kadang kula mudha kekasih Nyanyi Lesmana Widakda jagat wasisaning Bathara jagat wah bejo kemayangan dene gesang kula badhe kinayoman dening Sang Hyang Wisnu awit wiwit linairaken brol saking Guwa Garba wonten titikanipun labet ucape para muni kang sarta para pinisepuh bilih jengandika anak Angger Rama Regawa menika dados sasananing Sang Hyang Wisnu Sinta bejo kemayangan jeneng sira nini sinuwun lajeng kados pundi kepareng paduka waduh nger waduh mboten dadak ngaping kalih dinten menika badhe kula dhawuhaken lan kula borongaken anak kula pun Rakyat Sinta jumbuh kalian pawarta ingkang sampun sumebar bilih sinten kemawon ingkang saged mupu swayembara mentang langkap mandili kuwawa boyong putri Mantili Derja salamin mung ngawas eling wonten tetembungan sawarga ngasirah janma mangsa baranga jengandika Angger Rama Regawa sawetahipun anak kula pun Rakyat Sinta kula pasrahaken dhumateng jengandika anak Angger Rama Regawa ingkang dinten sakmangke sampun kasembadan mupu sayembara mentang langkap ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan sinuwun menawi kalilan ripalenggahan sakmangke kang putra Rakyat Sinta badhe kula boyong tumuju mring negari Ngayodya monggo nger monggo Sinta kula wonten timbalan ingkang dawuh ripalungguhan iki sliramu wis winengku ing kaku mula sipate wanita kudu bisa manut kelawan guru laki ingkang kuwawa ngayomi marang jeneng sira Sinta inggih ngestaken dawuh pangestu paduka ingkang tansah kula suwun pangestuku Gumraja kaya banyu seduda kalilan kula nyuwun pamit Kanjeng Rama Prabu lho nggih paduka kanthi anak kula Rakyat Sinta lewat tepining lepen temuran ingkang wening toyanipun supados wening ingkang dados pebrayan handika nggih kisana Kumaling sini cekuling
jagat lampeng rata tanpantara prapting sukuning arga wis manjing ana pagedhonganing rata temanten anyar nenggih Rekyan Sinta ingkang sampun kadhaupaken dening putra Ayodya Sang Lesmana widagda wis mapan wonten pakusiran sineblak wani kanang kuda mobat mabit punang cambuk ngenani pok gantanging kuda kirik wulu jegrek kuping jepiping buntut jelentar weteng mlendung kuku manceping bantala gemprang kaya kidang nglumba kaya ula naga dasar ingkang anyalirane kusir wujute sinatriya pramila banter nggenya ngendhaleni rata sacengkang kaya ambah bantala Sino karta mrih tamtu tamtuning utama titi ana pawongan kang ngandhek lakune rata pisanak sira iku sapa kowe durung tau ngerti aku ya aku kang kekasih Rama Bargawa aku putra Nata Ayodya putrane Kanjeng Rama Dasarata Raden Rama Regawa ya Rama Wijaya kekasihku Rama Wijaya kowe kondhang anake ratu duweni kasekten kang linuwih pinunjul ing apapak mrojol ing akerep aku krungu kabar sing bisa mentang Gandhewa Mantili iki kowe ya dasar kaparanyata arep apa Rama Bargawa kowe bisa mentang Gandhewa Mantili nanging yen kowe ora bisa mentang Gandhewaku nganti putung kaya Gandhewa Mantili aku durung gelem ngakoni yen kowe Rama Wijaya pengawakaning Sang Hyang Wisnu Tan prabeda pusaka Mantili pinandhang Sang Rama Regawa ya angulati nyata pusaka ampuh kagila-gila ing kono dadi laku jantraning kodrat Gandhewa Bargawastra murup kaya ana daya Prabawa kang linuwih
datan sinung tembung angel tumrap Sang Rama Wijaya. Ginunturan kidung suci mantra rahayu. Gandewa pinentang tugel tel dadya sawalang-walang. Mawa geni murup sak lumbung Bandung. Ngetok karo san kang pungkasan Grodha Sang Rama Rega. Jiwa mancing ora nduga mana semono sing dadi kadigdayan weh Rama Wijaya. Ayo apa abamu? Kepeksa aku tegel karo kowe. Tibani senjata pamungkas wadung Kyai Parasu mbuh dadi apa? Gumret suarane nganti kaya putung-putunga gendhewane. Kumlap mawa cahya amblerengi murup bedore nenggih pusaka pamungkas permati Sang Rama Wijaya. Nratas wadung Kyai Parasu ambyar mawur dadi glepung. Kuntala Gusti Kuntala Kuntala pecah samudra
Kurawa jimate kalima sabda prapteng Demak Nagari hanja jimatira nenggih lima sahadat prapteng Surakarta Nagri jajimatira uang kertas kantining urip Sang Rama Wijaya aku njaluk pangapura ingkang agung teteping pangestiku ingkang blawur nalarku ingkang kuwur Bargawa kowe iku wong kang kesusu kesurung bramane kakung kaduk mawa kepanasen sumurupa ya Bargawa uripmu ingkang kebak kawengisan iku sayektine ora bakal ana pikolehe pancen bener yen wong darbe gegayuhan kang luhur mono kudu wani mbayar pitukon kang abot semono uga wong kang gayuh kasampurnan mau kudu lantip ing panggrahita tanggap marang keparenge ingkang gawe jagat tuladane kaya lelakonmu iku Bargawa ing atase sira gayuh kasampurnan nanging bareng ana coba tumeka ibumu laku bedang bapakmu ora jejeg adeg-adege Sentana Maespati akeh kang padha ngrusak pager ayu nuli bebuthek kasatriyane wong atuwamu nalika semono sira ora ngeningake cipta luwih dhisik ora ngleremke panca indriya nanging agahan banjur ngamuk punggung kowe mateni pirang-pirang ewu satriya nganti akeh kang padha dadi korbaning kanepsonmu mataun-taun anggonmu dadi wong alasan uripmu kok iseni rasa memungsuhan tumindakmu mbok lambari gething keburu sengit nganti dina iki upamata langkap lan wadungmu ora tak remuk sira mesti isih kedlarung-dlarung Bargawa yen sira nyata kepengin golek dalan kasampurnan dudu kono dalane nanging wiwit dina iki walien paningaling batinmu kang buthek seramakna uripmu kanggo melu memayu hayuning jagat kasekten kadegdayan lan kasucenmu mara gage wulangna marang darah satriya dimen bisa ndandani nalar kang bubrah njejekake iman kang doyong aku percaya yen to sira gelem nindakake tuturku iki ora suwe maneh mesti bakal ketemu kang mbok gayuh yaiku mati sampurna jalaran diwiwiti saka urip kang sampurna